Mbak Yam, arek-arek iki mang lho, Sela karo sapa iku mang tak testeri mie ayam. Lah kok tak jokokno iwake iku lho. Tak jokokno uyah. Lah kok moro kabur ora kangenan arek mbok nanti mang. Macan arek loro ki ngono kuwi ya apa? Enak ta anune. Lek jariku yo enak pol iku. Ya berarti yo paling kurang ngopo ngono ya wis tambah ono ya. Wis jenenge dodolan biasa ngono iku mungkin ae enggak pati ya apa rasane ya ora royak. Mosok sih saiki dodolan ngono. Mungkin dodol. Dodol mie ayam aku. Bojone kan rada anu wis gak pati nyambut gawe tadi ya dodolan ayam ngono iku. Ayam. Tukonono asakaken. Ya engko ae wis tak tukoni. Lek enak lho yo Mina. Angel mung ya ngono. Meneng-meneng cerita jarene patah hati. Mbuh, lapo patah hati mek Joko ku loro a Joko. Walah sing arek ana tempeli. Heeh, Anake sapa? Mak Sumini. Walah kene anake Samini yo mesti. Mosok sih patah hati. Iya, makane saiki mau wadul ning aku. Dhisik hubungan ayu kok sampean ngono. Lho bukane biyen ayu saiki tambah dadi opo ngene. Tambah saiki seksi, mbuh. Pakaian opo kae. Wis nek patah hati Lah iya. ngono. Jare njaluk dikenalno. Jare tak kenal ponakku no lho mben niku karepku ki. Ganteng areke yo. Dikon aku kenal. Oh wis omku akeh wis tinggal telepon ae. Iya. Ya wis. Nur, Rini Nur. Ana berita tak kandhane Nur Rini Nur. Apa yu? Apa yu? Ono apa yu? Ya ono apa yu? Yo nopo yu kok koyo heboh banget iki yu. Walah, di kampung kene iku lho. Iya. Ngerti ya Angel. Nggih, Angel. Iku lho jare patah hati. Patah hati. Iya cerita karo sapa? Patah hati ambek Mak Sumini sing tompele gede. Oh, Joko iku ta. Aduh. Kare ngono wae kok direwangi patah. Heeh. Wong tompele iku ponakanku. Ya sapa sing gelem karo Angel koyo ngono. Pancet kok ngono ya. Pancet kok ngono. Wis lakon-lakon sing deloke. Iya. Wis Angel iku. Kali dadi omongane kontak Ngono kuwi. Sik lek diboti yo lek tompel sak empek arek iku. Kok iso ngene iku lho senenge iku. Aduh wis. Kok iso? Joko Susanto. Heeh. Ini pisan. Iya sih. Jarane pisan rame. Ngopo sih yu? Ono heboh banget. Berita heboh takon nek kampung kene. Sepo sih yu? Angel dondongane patah hati karo tompel iku lho arek Aduh, lho. Kok iku to? Arek Mak Sumini. Dadi rame nek kene nek kampung kene. Angel ngerebut iku to? Patah hati arek. Rebut. Biar pegokan maneh selingkuh ngono lho maksude. Sing gareng gumun iku polane lah. Wong anake Mak Sumini wong tuwa peli ya sakmene gedene lho kok iso dige patah hati. Kok ora awake malih pacakane ora karu-karuan lak iya sih. Mamange yo hubungan pinter-pinter lah kok saiki mati kowe saiki ngene. Oh. Rek, ya. Rini ati. Lapo? Oh, arek iki jantungé rada longor. Arek iki diceluk. Lapo ono? Kene. Nur pisan gila aku ora mes aku mekan. Apa kan? Oh, wis sungguh kene wis. Gila apa ana kenean barang iki. Kok aku ora mes blas. Mana? Ke mana? Wong kadenge dhewe. Lho Rini ya. Kene. Wong kadenge dhewe. Apa ana? Apa kan? Wong kasih. Kene. Ana apa sih? Ana apa? Iku mang lho beritane. Aku iki dikandani Mbak Yam iki mang. Oh, Mbak Yam. Jarene Angel iku lho patah hati maka no kudunge dicepot. Delok napa potongane saiki ruwek-ruwek. Angel ta. Oh, Angel. Saman rarut tuh cairan mekar wingenane digawe foya-foya. Ya itu digawe tuku rok, digawe tuku topi, lompat topian terus dia digawe tuku sandangan-sandangan diganta-ganti. Apa kan pelerak-pelerak? Apa kan? Wong kok. Aku kan ra mesti ana iki lapis ana kenekan iki. Paran. Digawe nganu. Ya tak manfaat, no ta yo mbak aku. Ya tak manfaat, no tak kon rakir bakso. Lari kon nandi ae kok ket pentu saiki ku lho.
kampung iku mbok aku dijak pokok. Beres Angel iku ya di kan ke ayu temen sing asine. Ya sana nang ayu-ayu ngoten lho. Pasti brodol iku Angel iku. Tak pakai di ayu. Sri iki lho, lak ngono Sri. Lho, lah itu lak gamis anyar iki ya teko Angel iki. Lho ya teko Angel kabeh ta iki. Berarti areke gampangan yo. Gampangan. Ya kena iki lho, kenaan iki lho. Kenaan iki lho. Ya kenaan iki. Kenaan iki. Mesti. Aja tak kamu dhewe sing dilutak. Apa? Kok asik gemes aku mbak iku. Ya gara-gara iki yo ngenani gak brodol. Gara-gara koni. On sak jane aku oleh gelang kalung yo ngenani tak jak nang pasar dicekat iki malah worong ambek lili. Sampeyan lek Cair wis meneng sampean nak yo wis cair yo cair. ya sampean lek ana Angel. Angel kan kok ayu temen sing Angel ngot. Lho cek brodol. Lah ya Sri. Yo sakon rek nek Angel. Halah duwe akeh winganane. Wah aku mbek kakek-kakek. Iya lho. Kakek-kakek Iku. numpak Fortuner. Modern teko. Tak pikir Fortuner dadak burine pickup. Tapi Angel ditumpak nang Dewi kan. Lah niki Nur. Lah iya, Angel ana iki apa sih yo tak kenekan iki. Aku kok ra mes belas sih. Wis tak. Lek Oh iya yuk, anak maneh. Mang mekar yuk. Sumini gak bayar. terus renteng iku. Iya, gak bayar nggo 37 cicilane 100.000. Ndoko 5 juta dhewe lah ya, Sri. Lah ya maneh anu tak tanggung renteng. Ya iki tak sing bayar. Kok bayar ae ono sampean Gawati. Ya gak ngono, mari kita tagih nang anake Yayu iki. Yo. Dari Yayu metak. Iya. Tane kono ora. Iya. Kok tak anu. Lho, ketemu anu. Ambek sapa iku? Carane apane yo yu? Yang cerita aku tadi. Ambek pacarku sing ndek pondokan saya kare mlayu ngono yu. Ya iya. Kok ini ro. Durung ero, iki kadet kandhani. Ana cok sembrono Mak Sumini ku riwayat darah tinggi kok lek setok kene ya apa? Ana tanggung jawab. Ya bapak kan sumi itu aku. Nah, Don, ngene iki yuk praenane. Dulu iki lho ning omahe wong karane. Aku kok rames kudu. Iki kok lek ono makne iki lho lek itu karan gak penak ono makne minah iki. Iya, apa omakmu? Kok ora tau metu nanti? Lek omah toh iki gak gelem metu wong iku. Anak diri anjane ora metu. Walah ngomong putune. Iki ya ngono putune dimongno makne iki nang salon bakso nyeblak ae. Saaken ta. Lah kare bojomu nanti sih? Bojoku gak tau mulih saiki. Lah nanti lah bojo gak boleh. Nanti bojomu nanti. Terus digondol arek wedok soalnya. Malah gak Angel lho. Angel. Saaken. Patah hati Kudu iku penting. Lah wis nenek-nenek ngene iki lah gak apa-apa. Iya. Iki bagdaren yo kate copot kudu yo kate ngira Angel. Alah iya aku dhewe. Aku dhewe apa kan apa? Kita nang karo mati. anu makne minah iki lho. Kon iku lho rame ndek wong. Apa kan? Enggak apa. Isane rames aku. Wes aku tuh mulai. Lek iku ro Angel. Ada juga. Duh, mak iki nandi sih bobo nandi. Kok gak balik-balik duh kah. Sopo iku? Mbak, oleh kenalan lah, Mbak. Mas, apa sama Mas? Kok wani-wani nih gue aku. Lu sik judes sih, Rek. Aku tambah penasaran lu. Ini siapa sih Mas? Kok sok kegandengan ngono gila-gila aku. Mana anak sapa, Mbak? Ane masuk apa? Main gelem amel aku tunggu sebelah. Ayo saya wis ya. Mas, terus aku tuku bakso, aku pengen Mas. Ayo Dik, lek kayak awakmu tak turuti. Ayo.
Ya yuk Mas, aku tak ngejak ya yuk oleh ya. Wis oleh dik, jangan kabeh wis sak kampung. Yuk melaku yuk tuku bakso di traktir Mas Joko. Temenan Mas Joko sama nraktir aku. Ya wis santai mbek Mas Joko iki. Lanangan dinas mbok kowe iki yuk. Oh iki moro-moro ngejak aku tuku seblak. Lho kon kok gelem yuk? Yo kepingin soalnya. Ini sampean Mas kok aku gak tahu betul. Sopo Mas sampean Mas kok gak tau betul aku. Selamat Mas, ponakane Mbak Sri iku lho. Saking iki lho, ono arek ayu tak jak tuku seblak. Pacar baru ta yuk. Walah pacarmu ayu. Ya wis ayo wis tak traktir ya wis. Ayo. Mas, ayo. Cuma ya dah. Iku lho, Zainal sing mbok goleki. Ya ta. Iya. Mas Zainal ae di barang. Ayo. Tuh arek loro rek lapor rek. Iki lho Mas, wingi goleki sampean, jare sampean ngaji. Iya yang ngaji di kon mbokku. Ora golek aku. Ah, sampean lo Mas ganteng. Saiki seneng rupane. Cing ganteng cing. Temen jerek Rini lo nyedek. Ora nyedek. Boleh ngomong Alis. Ngomong apa Mas? Aku lu seneng awakmu. Ciet. Aduh Mas, jane aku ya sering sampean. Awore aku lek dadi abad nyamuk ta lek omong loro pacaran aku tak ngalih wis. Apa cengken ae? Cuy, kene kancane aku jeng. Awakmu gak nang ndi ya? Enggak. Ajak nang Padang gelem ah. Ya gelem ta Mas, aduh. Aku bisa mbok jak ora nal Zainal. Iya wis gak apa-apa wong telu. Ngedet. Saiki tak tekan sebelah sik ae. Sun yang Mbak Angel aku situ kok nomi ayam. Iya ya, aku ngomong mamamu lah no. Aku ada duit. Beres. Mamamu no, ada nono, ada gak duit. Aku ada duit ihan. Mosok gak duwe duit, Mbak. Yo alam ini mai anak ah. Alah, ya wis beres wis. Pokok aku sama traktir terus lo ya. Weh, nek gak aku nang omah. Ya wis meneh aku tak nang omah ya. Saiki tang balik ayo Mbak, wis bengi Mbak. Kok digoleki mamaku wae. Ya weh ayo. Setak ning kon niku lho wong tak kei mek titik tester lho. Tali. Mana anak iso? Yo.